sing deli deli a. Niki wau lagune wedi karo bojomu. Kok ketoke kaya tutur-tutur ngono. Tutur, tutur Pak, niki lagu tutur niki jenengan rumakne to. Tutur iki. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai gendaanku. Itu kan enggak boleh. Iya. Sumpah mati aku cinta padamu ape tak jalo wedi karo ojobmu. Itu enggak boleh. Ojobmu bojo. Bojo. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Iki ciptane sama Mas Gunat. Lho. Anu. Nggih. Mail. Wah, wah. Cetani ku ape. Nggih. Luar biasa Pak Eko. Dalu punika wonten daleme Bapak Emping Jagung Aisyah. Woi, Mas Agus.
Mbok sing genah lho. Dirimu itu ado saka Blitar. Wis PC mripatmu. Iku. Iki lho, Bapak Ridu. Rudi, tugasmu. Rudianto kalian Ibu Lis Sahgas. Ya kalian Ibu Lis Bapak Rudianto kalian Bu Listrik. Lis Swatin. Menika Muhammad Maret. Maret dijengkulmu. Marcel. Marcel. Alvino. Alvino. Niki acarane hajate nggih menika tetaan utawa sunatan. Iya. Nyunatne Mas Rudi. Nih. Nyunatne Mas. Mase putrane Mas Rudi. Nggih. Dole Muhammad Marcel. Marcel. Alvino. Didongakne dadi bocah sing pinter. Pak Eko. Nggih. Didongakne besok dadi bocah sing sukses. Amin. Ora rugi lak sunat nanggap wayang dagelane Percil. Nah, dalange disebutno to. Dalange Ki Eko Presdianto nah. Saking Tulung Agung. Niki lho Pak. Niki pun gendang dalang Ki Eko Prisdianto saking Tulung Agung jenengan lak pane wayangan mboten usah mendhet dalang sing tebe-tebe khusus Pak Eko niku saged dalang dikredit niki. Nggih. Nggih, saestu niki. Dalang sak Indonesia namung Pak Eko mawon sing saged dikredit menika hadiah helm Yamaha. Nggih Pak. Ning sing genah Mas. Nggih. Niki wau kula suwan sak rombongan para warga niku kathah sing dawuh sing bengok masuk Pak Eko. Lek ngono asal masuk Pak Eko niku sampean ngomongne nggih sejarah niku kenging jenengan. Asal masuk Pak Eko niku Pak Eko lah gadah sinden. Lha niki bocah lagi. Lagi bocah iki. Lah bocah nu ngeten iki jentit ngoten lah kula niku sosok masuk Pak Eko akhire dadi iki asal usule ngene iki. Asal usule masuk Pak Eko. Lah nggih ngoten to Pak Eko masuk. Nggih nggih nggih. Kok gak penak ya diwalik. Ora apa ngoten Pak Eko masuk. Lah ngoten masuk Pak Eko. Lah betok penak. Masuk Pak Eko. Nggih. Luar biasa Pak Eko. Mriki niku pandemen ringgit kathah. Pandemen lodruk kathah. Pandemen campur sari kata kula kala wingi nembe wonten pring mriku sing dalane grunjal-grunjal. Nggih. Niku mriki pun mboten. Waduh luar biasa. Dalane menggak-menggok barang tak leboni. Waduh tutup dene wong begae akhire bali. Bali. Tapi alhamdulillah ten daleme Bapak Rudi luar biasa kula mlebet leng langsung disukani. Kane apa? Banyu putih. Wong iki sing genah ngono ku lho. Nek Pak Rudi wis dicepak-cepak niku pas rumangsa. Oh iya, pas sugatan kowe cumawe. Napa-napa wonten? Wonten. Kowe iki ora ngersake soto ayam enten. Soto ayam enek, rawon enten. Rawon enek. Kowe rumangan. Urung. Masyaallah, Cil, Cil. Lha kowe ning mburi mau lho. Pawon ora apa-apane. Lha iya kok enek apa-apa ngono lho. Urung, mesti urung. Sangke Pak Rudi niku kathah tamune. Berarti saya urung mari ngeten kula mandhap langsung blek wangsul dipetani apa reseke kemping kerupuk jagung. Kok reseke pripun to Mas? Heh kula mawon niki pun beto niki lho. Waduh produk dari masa Mak Rudi. Iya no. Aisyah nih ya. Acara ini disponsori oleh Kemping Jagung Aisyah. Asli. Asli. Dadi nggih nimbali awake dhewe iki. Iki lho. Iki lho contonen wong perkara mping jagung kripik jagung iso nanggap Percil karo Pak Eko ya ora nggih dongane marga kene sesuk iso nanggap iki wong bos mping jagung iso nanggap wira swasta iso nanggap ya. seni lewat wayang. Nek aku nek Percil nek Pak Eko pejabat urung karuan Pak nanggap pejabat urung karuan nanggap koyo ngene iki Pak tenan Pak omongane nguri-nguri budaya nguri-nguri budaya nanggap setahun ae ora. Iki Pak Lurah orang nanggap, orang nanggap raisin Pak. Iki Lurah enak, enak iki jelasnya. Isin mesti deh. Yo, lek kepala desa iki kan yo terpancang karo dana desa. Nggih Pak, ngertos Pak. Nggih, pripun Pak niki kula sing. Seto tilik ana mbinge. Iya ya iki lho cerewet. Oh iya sampe. Awake dhewe iki rasa syukur. Bengi iki ditanggap karo juragan emping ya ora? Balik mesti digoni emping. Nggih Pak nggih. Nggih. Sonten niku ditanggap pabrik rokok Pak. Oh Pak, Pak. Jenengan iku. Wis sampean ya angel. Ndi Pak? Lah. Wis tuwek ngono kaya. Eh, iya kan buka putih cangkeme ngene. Aja. Dengan wis ketien aja. Oh, putih. Nih sepunten lagi niki kula randhat riyen sebab niki kan ngerasakan napa ngrasakne si kripik jagung Aisyah. Ana kok? Kok sore? Nasem ya.
Masa nek nyangkrik Pak Rudi panas. Pak Mas. Masa teh. Apa? Mataku orang. Renyah lho etoke. Renyah lho. Tenan, Buliswati ki renyah mbinge. Iki tanpa pengawet, bahannya juga bahan alami. Nggih, enak dan renyah dirasakan. Ngono lho. Nggih, asem. Buliswati koyo empinge renyah ya. Asem Buliswati. Wes, ngrasakne Pak Siti. Oke. Niki berangkatnya itu dari coba-coba, Mas. Nggih. Dadi kalau mongso wong iki lek jajal-jajal setitik akeh dicoba akhirnya berkembang kaya penjelasan. Lah, niku layak tanggoku canem kaya dijajal saiki malah dirabi dhewe meteng. Tanggoku nur lek tak tekoki kowe ngalor kidul nggo cah wedok ya meteng nur. Biyen tak jajal lho Mas, lah kok saiki blending. He, iki jajal kripik. Jajal usaha. Ngono lho usaha. Usaha iku sepisan gagal aja nganti pedhot. Oh, gitu. Pindo gagal terus. Kegagalan itu adalah kesuksesan awal dari kesuksesan. Iya, bener-bener bagus. Kados Pak Rudi niku kula matur, Pak Rudi niku lak goreng napa goreng piyambak. Nggih Mas. Aku mung pengen terus jelantai kaya apa tak goni. Iya tenan tenan iman. Eman-eman bocah arek kaya kaya arep njaluk nah saja. Mboten Pak. Aja. Engko mulih njaluk. Acarane sunatan nggih Pak. Sunatan nggih. Nggih. Slendro slendro. Kula nyuwun slendro. Slendro Pak De. Niki kali dongane Pak. Dongane, donga-donga lan jenengan kan tumbal-tumbal sampun. Nggih. Nggih, kula ngertos Pak. Mriki wilayah kula Pak. Nggih, nggih. Nggih niki mriko. Iki lek dak rono terus jan ngendi? Babat. Oh, apa mriko babat? Nak mriko Jombang. Arah mriko menung Gresik. Wah. Apal Pak. Roh no berarti. Alah kene iki. Apal wong tau gendeng niki ya Pak. Acok ya. Acok iki kancane apal kok. Aku apal tenan Pak kene iki Pak. Iki wilayahku kene iki. Bakulan to awakmu biyen iki? Bakul Pak keliling iki, keliling. Masyaallah. Bakul aku mang samo mediraken aku dagelan tok. Bakulan jamu niki lho Pak. Nggih, jamu. Bakulan jamu. Jamu niki lho. Masa jenengan mboten kemutan jamu kula selawas. Mas. Jamu niki. Sampean iki pokoke khusus wong larat-larat mesti tuku jamu ning nggonku. Niki. Niko lho Pak. Pak Rudi ini asale melarat Pak. Tumbas jamu niki dadi sugati. Piye piye sih? Piye piye? Rajiane piye to? Saya tak jajal sik yang enak ya. Iya, iya. Bang ngene kok anu lho ya. Teman-teman aku nih, pati nih ngerasa enak loh. Pak Rudi tak kayak resep. Resep Pak, nih. Dulur-dulur kayaknya lah pengen resep jamu kukul lah betul mobil jenengan tumbas. Enten mobil. Enten, jenengnya jamu tolak merat si Dosuke. Nih gitu. Nih ya, Pak Rudi yang ngobil jamu nih. Tolak merat si Dosuke. Oh, ramuannya nopo mau. Mereka ramuan nomor tunggal, cem-ceman godong irit. Oh, irit, irit. Nggih, Pak. Cem-ceman godhong irit. Sing nomor loro. Nomor kalih menika cem-ceman kayu medit. Iya, iya. Nomor telu. Nomor telu menika sak cuwil kembang cetil. Papat. Gagang-gagang delap. Niku dublek atau biasanya obat ana jamu ki nek efek sampingnya. Efek sampingnya ya mung digeting karo tangga tok, digeting karo kantor atau kantor. Ya. Oh, terus bisa dimakne. Omongane cak gendeng kuwi iki. Awake dhewe. Slendromu mang piye? Nggih Pak, salam Pak, Pak Eko. Oh nggih. Ngombe sik. Enggak wis. Assalamualaikum. Dat salam aja digabung. Gerokane ngono anu. Aku dat. Saiki rada suki, saiki dukun kok. Oh, nggih. Teng griya kala wingi tiyang kuat ta teng mriku. Dan penggandaan uang ya tadi. Kata aku. Ada emang Probolinggo. Assalamualaikum. Waalaikum. Opo riko bisa maca pantun. Takon parang biain something ono hang nonton. Iya iya aku pokoknya iso Pak. Okay. Iki gendeng Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Kula beto mriki tapi teng mriki pasti ndak napa niku mboten napa nggih mboten asing. Mboten asing. Cepat teng mriki lodruk niku luar biasa. Nggih nggih nggih. Ya. Assalamualaikum. Terorerorot. Waalaikumsalam. Riko bisa maca pantun bisa
biyen pokok ana hang nuntut kripik telo. Kowe ping mateni kancamu kowe. Nyapa? Kripik. Napa kok kowe? Lah aku jaman lawas. Biasane kerikul, keri-kerining dengkul. Iya, keringet, keri-keri itu ranget ngono biasa. Lah kripik. Ya kuwi gak iso. Lah gak iso. Gak ya. Iki nek kripik lho. Anger iki dadi. Oke, oke. Ayo, cukup kripik telo. Eh, kripik telo. Rezekine apik ndango kerja. Iya. Kripik gedhang rezekine apik dalane padang. Kripik rambak rezekine apik dalane penang. Kripik jagung iki wae Pak Rudi. Oh iya. Iki wae Pak Rudi. Ong ya. Iki wae Pak Rudi. Heh, ong ya Rudi. Iki karo ong lho. Ora apa-apa. Ngono to, Cek. Kok kantine iki. Lah iki lho, Pak. Kok kantine iki lek iya, lek. Jarene iso maso pantun. Iya, iya, iya. Ya kripik telo rezekine apik ndango kerja. Kripik gedhang rezekine apik dalane padang. Kripik rambak rezekine apik dalane penang. Lek kripik jagung iki wae Pak Rudi. Ora bener ta? Ora bener Pak Rudi. Ngono dhewe cil ana dhewe. Aduh jangkrik. Kripik jagung rezekine apik duwike aku. Nah, iki nek dhewe. Ya Pak Rudi. Ya. Pak Rudi. Kuwi sing duwe gawe. Muga-muga akeh rezekine. Apa eko iki ya roda lange. Didongakne muga tambah kuwi tumone. Kowe iki ora anu. Lah iki pripun? Tambah tanggapane. Allahumma amin. Lah. Ya sak bisa dalang ya dagelan no. Loh, dagelane nyapa, Pak? Iki dagelan ora kena diapak-apakne. Dagelane. Apa piye maksudmu piye? Dagel. Lho, mbok. Dagelane enek percil, enek kuntet, Jajal, Pak. Ayo, Jajal. Percil kuntet, nyicil seneng nyantet. Terus terus akhirnya jadi men. Nuan sewu, kula lak boten nuan sewu lak sering ningali teng YouTube lak kula kalian jenengan. Lak namung boten kula kalian jenengan. Sing penting niki lho, Pak, lak kula niku. Niki kula cobi niki, angsal, Pak. Iwang, ayo Wang, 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 Wang. Niki lare pundi, Pak? Niki kali dawer Tulung Agung. Oh iya, siap-siap. Iya. Sing iki, Pak, sing apik. Iya. Rek ayo rek lagu mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame rame peparengan. Ca ayo ca sapa jalan melu aku. Ca ayo ca oleh kendalan sayu ngawar itu ngatur kebunan aku. Sendiri tadi ke sini sama teman-teman, sama rombongan. Sama rombongan. Ya. Nanti pulangnya sama siapa? Pulangnya tetap sama rombongan. Mm-mm. Bareng AA aja. Oh, bareng AA aja. Iya. Ngomong ee ngono. Enggak. Mesti kancan nanti ee nih. Enggak, aku sumpah enggak. Bareng AA aja enggak apa-apa. Ya, emang AA sendiri? Iya, sendiri. Aku tadi kan sama itu ee. Nah, ya toh tenang. Ya toh tenang. Tinggal mengos sithik ae ngomongi ee. Dek iki lho rupaku ya telek lencong lho. Ndak. Wong aja nesu lho. Innallaha ma'as sabirin le. Apa? Wong sabar kasing Gusti peng. Wong sabar nek ora kuat. Lah kok iso? Wong nek kepengin urip iki kuat, kok iso? Urip sehat, kuwi gampang niate. Kok iso gampang? Allahumma barik lana bima rojaktana wa qina adzabannar. Kuwi mangan goblok kok rumahku. Eh sabar ora mangan apa kuat? Iya gak kuat. Lah iya. Lah iya. Oh, andina wong lek keluhan kudu. Lah nggih, Pak. Arep numpak apa-apa nek arep Allahumma barik lana bima rojaktana makin adzabannar. Selamat lu. Bener. Terus, Coba, Adik Iwang.
Agak maju dong, Dek. Iya. Ini sama Om Mas, Om. Model-modelnya kayak bojoku ya jelar iki. Lha. Masa iya lah ndeke heeh lak merongose enggak kita. Bojomu kan merongose iki ndeke ya. Heeh bojone kundhat ndek lho, Bos. Masa to, Mas? Nggih lho. Kundhat lak wong ndek, bojone ndek, anake sak tikus cilik. Nggih, Pak. Piye lah arep ngedus? Ya ngedus langsung di. Sampe lu yo roh Pak. Ya kadang diwadahi keranjang langsung diubek ngene. Sampe lu yo roh. Coba nadanya agak agak. Iki suwi nanti kula nyanyi nih lagu niki. Oh nggih nggih. Nggih ta? Nggih. Dangu sangat dangu. Nuwun sewu. Nek biyen rambut iki anu Pak di napa? Di semir semir nih kok, okay. Ini gaya. Saat ini kan buatin di semir, ini kan menopo maksudnya ngerti nih. Kenapa? Tumoh tok pak. Nangkrik, baru mangsa. Orang pacar itu yang bucah si ABG kok. Enggak no pak. Sinten. Ini jenengnya opa-opa Korea. ABG kok. Anak baru gendeng ya. Gimana? Kau yang mempesona anggun senantiasa menawan istimewa, kau membuatku jatuh cinta, terpukau tingkah lakumu bikin ku tergila-gila. Astagfirullahaladzim. Loh, aja kaya ngono kuwi lho, Pak. Ngene Mas Kundhat. Nggih. Iki berekspresi untuk tembang. Sampeyan yo kudu duwe kaya Mas Percil ngene iki. Kula ngaten iki asal, Pak. Loh, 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 piye dijajal yo ora apa-apa. Pompong bojoku ning omah. Aku ora tau roh bojoku ayu kaya ngene iki. Lah, bojomu apa tau ndelok YouTube ora duwe WiFi yo, Pak. Kula jajal ngoten niku teng griya, Pak. Teng griya, kula lus-lus, Pak. Pas cangkeme lah cecakot kula niku. Ancane turunan bajul kok bajul. Amin amin. Pak. Dikit ae yo. Engko yo jengeng kaya Mas Pertil ngene iki mau lho. Iya iya. Ngeten, Pak. Ayo ayo. Yo nyanyi sik to kok goblok. Iya iya. Iki nek dicepot ben ketok 6. Dicepot lho. Iya no. Ben ketok 6 lagi ngoten to, Pak. Dicepot sisik tekan kene. Ayo cepot. Lho, nyapo mbok wale. Blon malah kaya tungkel. Ini. Ya ampun. Menika bapak-bapak, ibu-ibu, mbok pilih mbetahaken bibit melon lah niki wonten. Eh, hah, percilan jenengan, cuk. Ora leh nesu, Pak. Buka rahasia. Blan, blan, baca koyo ngono kuwi. Koyo ngono setuwa, setuwa ku wisut ya, Jan. Ngomong wae. Soli wasal. Wong ngarepe ngrayu kok selawatan. Selawatan engko bareng-bareng. Oh, ndak oleh. Selawatan yo ora bukane ora oleh yo oleh, tapi bareng-bareng panggonan iki beda. Hayu arek iki. Lho. Hayu tenan. Lho ndi? Wis tak sowan gak dilasar emang kan nyanyi lho karo masak. Hanya standar to iki standar. Lagu sing saiki lho. Kuda yang mana? Dan yang gana mas, gana loro mas, coba. Gana loro, gana loro. Jangan, jangan dulu. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Terus. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Ini kayak piye toh. Gue kok raja. Niki Pak Kundhat niku menapa sakit nyanyi, Bu? Mboten sakit. Ngene nduk, kene nduk, kene nduk. Kuwi jane jangan. Kene kene kene. Jane C, C coba C. C. Iki lho, lak kowe iso nyanyi. Pak Kundhat tuh sagete napa, Pak? Napa, Bu? Maido kancane. Lah kok nyanyi angel don koyo aku iki. C. Mai bukan itu, yang mayor apa minor? Bandingke dibanding-bandingke aja coba. C. Lon ya. Uang kong ini koti banding-banding ke saing-saing ke ya mesti kalah. Hop! Ya cali bang coba. Nada-nada ini sampe ini gak apa-apa ya? Aman? Aman. Oke, okay, coba. Wong ke... Nyanyi gue sih kenal. Mesti nyanyi, mesti tak omongin nyanyi. Nyanyi itu pandangan ke depan wang. Alah.
rasa aneh aja momon. Coba ini. Ayo timbang ning anu bojoku aku dicakot. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke yo mesti kalah. Sae to, Pak. Kulo iwang sae standarku ngtrimo lagune Parcel to iki. Parcel blas ngeburi mbokmu yo kowe. Mar sanda. Ayo coba. Wong wong pas no wong wong ya coba coba wong kaya ngene kleru iki kok wong kok ngene kok dibanding jajal munggah loro munggah loro jajal munggah loro suarane Pak Kuda terus wae lho Pak lak naik nada naik itu istimewa didhuwurne nang nadane lak kula kalih kalih dhewe wis kedhuwure ya dek samene dek ya pas mau ya aku wis pas nang Pak Kuda kurang dhuwur doakan kakak ya. Halah. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Sae-sae. Ya mah. Munggah munggah sitok gas, munggah sitok gas. Munggah munggah sitok gas. Percil. Mbok yo diunggane aku yo kuat. Percil wae. Wong kok wong kangen kopi. Ya ora kuwatin ade cah wedok lho. Ora ning ngono wong iki kaya iki lho, nduke iki lho. Nembang napa-napa saged lek niki. Oh. Copi niki nembang napa? Saiki jajal sampean merayu karo Iwang, merayu. Merayu. Saya dirayu. Ora, lha iku ora usah dirayu di WhatsApp kae duwe mlentil lho, Bos. Eh ora no. Ora ya? Ora Iwang. Cak. Iwang. Iya. Kano kibot mas, kibot sing anu romantis. Adik Iwang. Iya. Kamu tahu depan itu apa adik? Mana? Itu. Beripati picek atau anu bahasa. Gak kena dirayu kita. Maksudnya yang mana? Yang mana? Itu kan depan itu apa? Yang namanya itu namanya apa? Itu namanya layar. Iki lah. Oh ini lampu. Mati. Mana? Yang mana? Rotokan. Gaya kacamatan dok, saya sudah benar. Itu yang dinamakan lautan manusia. Oh sayang. Iya lautan manusia. Seperti lautan luas, tapi tetap luas cintaku kepada kamu saya. Oh. Kamu tahu apa? Kenapa garam asin? Enggak tahu. Betul kerasa nih. Ya tahu. Aduh, rayu sing apik kuwi. Lah iya, Iwang. Gak bermu hujanan rayu. Sudah lama kita tak jumpa, Iwang. Ah, ya berarti semaput. Sudah ketemu. Pak, Pak diganggu, Pak diganggu lho, Pak. Aja retai, lek kono sing serius sih serius. Enggak, aku nek diganggu gak. Ya ya ndang. Ndang, Pak. Ya apa kowe ngene. Anake sapa kok ora mbok seneni. Delak mendelik karo wong. Anake wong mendeliki aku. Anake wong iki. Kamu nanya. Udah aja. Iwang. Iwang. Kita sudah lama tak komunikasi. Kamu tahu enggak? Apa? Nomor WA saya ganti sayang. Oh nomor kamu ganti? Tangkamu memang ngeraiso ya? Ben konong lho. Iwang. Iya. Kita lama tak komunikasi karena WA aku. Iya. Sudah ganti saya. Sudah ganti WA mu? Kalau gitu nanti WA mu lebokin di WA aku ya. Oke, oke. Alah WA aku disumpel nasi mana? WA aku. Coba ini tulis saya. Nyanyi aja nomor. Aku tulis ya. Berapa nomornya? 081. Sik tok meneng opo? 082. 082. 22. 22. 11. 11. Aku sayang kamu. Wah. Ngono lho merayu iki, Mas. Iki lho, golek padhemu lho. Wis tuwek ora biaya anak-anak. Kuwi ora padheku kuwi padhe bojoku padha mrongose iki. Mbak napa, Pak? Gerajakan Banyuwangi. Siap, siap. Okay. Bawani, Pak. Nggih, no. Mambiat mayong, bawani dijenglenge. Nggih, nggih, Pak. Iya. Nggih. Nggih, Pak. Membiat mayon samono gantosan kali jenenge nggih nggih aman aman lho nggih jengkleng gentenan lho iya iya nyapa to omong membiat
apa? Urung, Pak. Tak tahu wae, Pak. Perkara sing jenggleng sapa dhisik aku ndak iso ngarani. Ke kanan rene, Pak. Nah, wong loro ki anu apa jene? Silaturahmi. Koordinasi. Oh, silaturahmi. Koordinasi. Iya. Rembukan sing penak. Iya. Silaturahmi. Anak-anak do guyu kabeh. Ayo, ngono ora. Kuwi ngentut. Iya. Muri tak entuti gak kerungu. Mbiyen ae lho. Ayo. Mbiyen mayu. Oning teko le. Iya, nggih. Sampinge dukur aku. Iya. Piye, Pak, rasane piye, Nduk? Lumayan. Masyaallah. Wah. Ya Salim. Ya Salam. Kancaku jenis Salim. Suwarane. Aku sithik tok kowe tetak lapi ngene. Jaga kebersihan. Kaya mentolo bekasku. Lah wong jenggleng lho, wong jenggleng iki sak bekas-bekase ya ora apa-apa, blok goblok. Ah, wis tak lapi dhewe. Gandeng belah Iwana jingku diajeng kencana wungu injih dawuh cedhak karo Kangkang Mas ya ngono ya Yun kowe dayung goblok dawuh lurae godhong waru bolong-bolong bojo ayu moblong-moblong bener teko ndi nyaram biayi ditendang, Pak. Piye to kok ndak nyawang. Aku mau jadi kon lungguh kene. Lah kowe nyapa nang kono? Lah kudune ning. Kowe dadi apa wae sak kemane tawamu? Wis dayur. Ya kene. Kene. Bendare ne. Biayuan, Nduk. Ayo, Nduk. Dayo. Dawo lurae. Meneng ning kono ya ya. Nggih lurae. Godhong waru bolong tengah. Bojo ayu sapa omah. Kuwi ngono bojo sing apik. Podong waru suwek pinggire. Yo ben. Ngono ora ditutup ne lho. Ben, tak potong-potong. Enak kambil kok dipincuk. Ben, percel aja dancuk. Dayo. Dawo. Meneng ngono ya. Nggih. Pianyu wangi. Alah, otak. Jadi apa wae sak manut. Kene. Oke. Dua kali, Pak. Iya. Yo, sing apik. Kula. Sik, sik. Angkeliwiat liwiat belambyangan Maret yo siji loro telu aja takon seneng susah ati iso Pak
jenenge kekompakan niku, Pak. Nggih, nggih, nggih. Sebab nek mboten rukun, sebab urip niku mau mampir ngombe. Nggih. Mas aku wis suka melak londo awake ngombe angel. Tanah dan aduh. Tanah indah kumelaring kumelaring Taman Sari Nusantara Belambangan kumelaring Taman Sari Nusantara Gerajakan Banyuwangi nggih. Nggih nggih, Pak. Jogete ya diaturke Wang sing penak banget, Wang. Manut Mas Pertil, Man. Yo, engko dados nggih. Longgoreng
lan ambi gandengan. Penak men to Mas. Lah ngono, Pak. Kok iso kompak niku lho, Pak. Kulo niki sampe pokoke lek iki campursarine iki yogane niki kulo maksimalkan. Nggih. Sebab oh, antaranya yang di atas sama yang di bawah itu bisa sinambung. Dadi nek rumuse lho jare. Rumuse nek kompakan sing dhuwur karo sing kompakan seperti itu umpamane paribasan sing dhuwur obah, sing iso ya kudu iso ngimbangi obah. Oh, ngono. Lah sing dhuwur obah, sing iso ora obah niku mangke lemes. Jajal nih, pisan nih jajal. Jelas toh. Sirsiran ambi gandangan, gendeng asih, Banyuwangi.